Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamda 'abdin mu'tarifin bisidqil yaqin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Ingkang kula hormati para alim, para kiai, asatid, asatidzah, para sesepuh, ini sepuh, tokoh masyarakat. Ingkang kula hormati Bapak Kuwu beserta staf lan jajaranipun, Bapak-bapak Muspika Kecamatan, alhamdulillah sampun samia hadir, baik TNI, Polri, atanapi sipil, uga pengurus Baznas, alhamdulillah ugi di tengah-tengah kula lan panjenengan sami adoh saking Singaraja manjing wilayah mene kumpul ketemu bebarengan bareng-bareng memperingati perjalananipun Kanjeng Nabi yang lazim disebut kelawan Lailatul Isra. Lailatul Isra ana sing nggo kabel beli mikir. Bapak-bapak, ibu-ibu, rekan remaja-remaji, alhamdulillah dalu sapuniki kula lan panjenengan sami sesarengan belajar ayat-ayatipun Allah Subhanahu wa taala supadosa kula lan panjenengan sami paham, supadosa kula lan panjenengan sami ngerti bahwa kehidupan kula lan panjenengan sami adalah hanya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, termasuk mangkate Kanjeng Nabi Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, tujuane inggih punika linuriyahu min ayatina. Meskipun awal surat kian diawali kelawan kalimat subhan, kalimat subhan, kalimat tasbih, awal surat iku ternyata diawali ning surat Al-Isra, Al-Baqarah, Alif Lam Mim, ya kan, An-Nisa, ya ayyuhan nas. Ya, ternyata awal subhanallah iku anane ning surat Al-Isra. Setelah Al-Isra onene ana maning, baik itu dalam bentuk fi'il madhi, fi'il mudhari, fi'il amr. Terakhire inggih punika fi'il amr. Ning tengahe awale kelawan masdar subhan. Subhan itu masdar, masdar itu mushtaq. Mushtaq iku awal kalimat, iku jare wong ngaji sorok ma awale sing masdar. Oh sing masdar kiyen konene dadi fi'il madhi, fi'il mudhari, fi'il amr dan lain-lain. Jadi awale sing masdar, masdare subhan. Nah, subhan ning kene maknane ana loro. Siji kang pertama umume kula lan panjenengan sami ya weruh bahwasane kalimat subhan adalah kata tanzih. Maksude tanzih inggih punika bermakna mensucikan. Subhan berarti maha suci Allah. Ya, berarti Allah bersih, Allah suci dari sifat-sifat yang tidak sempurna. Makanya kalimat subhan itu biasa Allah gunakan ketika orang-orang yang tidak percaya kepada Allah Subhanahu wa taala menuduh Allah Subhanahu wa taala. Ya modele Gusti Allah duwe anak. Ya Gusti Allah ya ora weruh. Gusti Allah ora paham ning kono Gusti Allah ngucap subhanallah. Ya subhanallah, maha suci Allah. Allah bersih dari sifat-sifat model itu. Itu subhan dalam makna pertama. Makna kedua daripada subhan itu adalah i'jaz atau ta'ajjub, kaget, menyatakan keagungan Allah Subhanahu wa taala. Makanya kula lan panjenengan sami ketika melihat sesuatu yang aneh dan tidak masuk akal seringkali ngucap subhanallah. Termasuk baka anak kilat, anak bledek gede ngucape subhanallah. Maksudnya apa? Maksudnya bangga dengan keagungan Allah Subhanahu wa taala. Termasuk Isra itu adalah salah satu ya cara Allah Subhanahu wa taala memperkenalkan keagungan Allah Subhanahu wa taala dengan kalimat subhan. Jadi tujuannya Isra'ne Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah menjelaskan tentang keagungan Allah Subhanahu wa ta'ala, baik kang ana ning awake kula lan panjenengan sami atawa kang ana ning sejabane awak kula lan panjenengan sami. Karena ayate Allah Subhanahu wa taala fil afaqi wa fi anfusikum, ana dalam kehidupan sekitar kula lan panjenengan sami ada juga ayate Allah Subhanahu wa taala kang ana ning awake kula lan panjenengan sami, dan itu semuanya menunjukkan keagungan Allah Subhanahu wa taala. Maka saking agungnya Allah Subhanahu wa taala puniki sepatutnya selayaknya kula lan panjenengan sami kudu bakti, kudu ngaula, kudu sujud maring Allah Subhanahu wa taala. Karena inti dari perjalanan ini apa? Ya sujud iku. Sebagai apa? Sebagai bentuk pengakuan kula lan panjenengan sami atas keagungan Allah Subhanahu wa taala. Makanya Kanjeng Nabi diisra'akan setelah melihat keagungan Allah Subhanahu wa taala, terus Anda tidak akan pernah menemukan siapa yang menciptakan kehidupan kula lan panjenengan sami, siapa yang menciptakan alam kula lan panjenengan sami, ilah kejaba Allah Subhanahu wa taala. Itulah ayat-ayat Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi Kanjeng Nabi mangkat mengwana diperlihatkan tentang ayat Allah Subhanahu wa ta'ala, tentang hidup, kehidupan, sejarah, ketemu karo nabi-nabi sedurunge Kanjeng Nabi. Ning riwayat Barjanji jelas ketemu karo Nabi Adam ning langit pertama, ning langit kedua ketemu karo Nabi Isa lan Nabi Yahya, ning langit ketelu ketemu karo Nabi Allah Yusuf alaihi salam, ning langit kepapat ketemu karo Nabiullah Idris, langit kelima ketemu karo Nabi Harun, langit keenam ketemu karo Nabi Musa alaihi salam, langit kepitu ketemu karo Nabiullah Ibrahim alaihi salam, terus nanjak Sidratil Muntaha mustawa sampai ngadep karo Allah Subhanahu wa ta'ala, adep-adepan ya kan. Tapi aja dibayangaken Gusti Allah mblegedeg. Ya ning ngendi adep-adepe ya wallahu a'lam, tapi parek sudah tidak ada hijab. Terus Kanjeng Nabi uluk salam. Salame beli kaya kita. Masa ning Gusti Allah assalamualaikum ora? Iya, masa du Gusti Allah didongakaken. Dadi priwen ngucape Kanjeng Nabi? At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah, yang diabadikan ning tahiyate kula lan panjenengan sami itu salame Kanjeng Nabi maring Allah Subhanahu wa taala. At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Jadi at-tahiyat penyuguhan, tahiyatun itu apa? Hayya yuhayyi, tahiyatun iku nyuguhi, nyapa, ngargai secara kapasitas duniawi ya. Idza huyyitum bitahiyatin, nalikane sampiyan disuguhi kelawan suguhan, berarti tahiyat ning kene adalah penyuguhan dalam tatanan kehidupan dunia. Jadi kula lan panjenengan sami, ya kula lan panjenengan sami karo Allah Subhanahu wa taala, bukti pengabdian kula lan panjenengan sami bukan hanya salate tapi juga tahiyate. Tahiyat apa aja kang? Tahiyat kula lan panjenengan sami dalam ngopeni makhluke Allah Subhanahu wa taala. Tahiyate kula lan panjenengan sami dalam menghormati makhluk-makhluke Gusti Allah. Tahiyate kula lan panjenengan sami dalam kehidupan adalah bagaimana kula lan panjenengan sami mensejahterakan makhluk-makhluke Allah Subhanahu wa taala sampai kepada sebuah titik kita menjadi rahmatan lil alamin. Jadi sing dijekan rahmatan lil alamin dari tahiyat. Tahiyat ku apa jekang? Cara kula lan panjenengan sami nyuguhaken dateng sepepada. Cara kula lan panjenengan sami menghormati sepepada baik kelawan tingkah laku, ucapan, perbuatan, termasuk sedekah, termasuk zakat, iku manjinge tahiyatun. Jadi tahiyatun dikit, ya tahiyatun dikit karo Gusti Allah. Kenapa? Karena Gusti Allah iku wis ulu ngupayi. Ulu ngupayi jakan iya. Lah apa? Yang ngupayi urip kula lan panjenengan sami ning alam dunya ki oliye Gusti Allah. Lho kenapa? Yang kita urip be ora weru sebab apa? Awite apa? Ujug-ujug urip. Dan terus bagaimana kita berterima kasih kepada sing duwe urip? Turutana perintahe sing duwe urip inggih punika Allah Subhanahu wa taala. Kaitannya dengan Isra Mi'raj, nabinya Pak at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Nyapane kelawan tahiyat, kelawan menghormati. Menghormati Allah berarti dengan menghormati makhluk-makhluke Allah Subhanahu wa taala. Cara menghormati makhluke Gusti Allah beda genah, beda cara, beda tempat, beda budaya. Nah, sing jelas bahkan ning wong Islam salah satu cara menghormati sepepada adalah dengan sodakoh lan zakate kula lan panjenengan sami maring sepepada di dalam kehidupan. Yang mana tujuan akhirnya adalah untuk kebaikan manusia itu sendiri. Kenapa? Karena Allah Subhanahu wa taala gawe tatanan syariat kang arane ajaran agama Islam adalah cara Allah Subhanahu wa taala ndidik kula lan panjenengan sami supaya uripe selamat dunia sampai akhirat. Terus ketika Allah Subhanahu wa taala memberikan perintah itu Allah tidak punya kepentingan apa-apa. Tidak punya kepentingan, ora duwe. Nalikane Gusti Allah merintahaken ning kula lan panjenengan sami kongkon ngetokaken zakat. Terus coba pikir, apa butuhe Gusti Allah karo zakate kita menusa? Butuh beli. Beli. Masa jika serem lamun lakasin pada jakat Gusti Allah mangsa tekora. Jadi untuk apa Allah itu mewajibkan zakat kepada kita umat Islam adalah untuk kebaikan dirimu sendiri. Kenapa? Karena zakat itu bisa menjadi jaring pengaman sosial kehidupanmu. Loh, kok jaring pengaman ya? Iya. Serok sampiane wong sugih zakate metu dibagiaken ning fakir miskin. Terus otomatis fakir miskin sing dipai ning zakat sampian ku kiyeng rewangi sampian. Zakat yang kita berikan itu kembali untuk diri kita. Lah kok bisa? Sok sampiane zakatnya metu, sodakoe metu, anda tangga beli mangannya, anda tangga beli belanjanya, dijaga beli hartanya, dijaga. Berarti zakat itu kanggo siapa? Zakat ku kanggo siapa? Kanggo kita dewek. Terus beli ngetokaken zakat, serok cacaken zakat beli, sedekah beli, wawe karo tangga batur beli, bagian sugi gemedit kucrit merkiwit kutilening. Lah terus isrok tangga bature yang beli jagane. Serok. Jadi pada akhirnya zakat itu bukan untuk siapa-siapa, adalah untuk dirimu sendiri. Serok sampiane bora loman zakat metu, sodako metu. Ayo serok wong sugih duwe kerepotan apa sing melarat siap tenaga. Bener li? Lah ya iya lagi mepe pari zakate krecek, grigis, sampiane loman ora diundang tanggang grutuk kabeh iku rewangan awak kaji, rewang kaji, grutuk grutuk grutuk. Napa? Dikane loman. Benar? Serok dikane medit, zakat beli, sedekah beli, ya wawe karo tangga batur beli, lagi mepetari jagate mendung krecek grigis pada teka wonge malah sing jenguk ngali ngali bubar cah bubar. Lho maksudnya setiap Allah Subhanahu wa taala merintah kaduwe manusia itu nggak ada sama sekali kepentingannya Gusti Allah. Semuanya pure untuk manusia itu sendiri. Baik itu zakat, baik itu sholat, kongkon sodako, kongkon wakom, supaya apa? Supaya uripe kita aja susah. Wong sampeyan mah pengen digawang gongko kabeh. Ya kengelan. Loh, kengelane priwen zakat? Ya kula lan panjenengan sami besok ning dina kiamat bakal nyebrang salah sawijine wut kang arane Siratal Mustaqim. Ning cerita-cerita pujian kasih ngaran Siratal Mustaqim ko lir kaya dene rambut disigar pitu landepe pitung peso cukur. Wong mlaku dhewekan be durung tentu selamat, apa maning begawan sepirang pirang. Duh, begawan ya kan. Ya dika kan pengene digawani kabeh, sawah mong dijakati, ya karang mong diwakofaken, duit monggo sedekah. Akhirnya kan digawa tekang kana grembol, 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 grembol. Karange digendong, sawahe dimban, ya mobilnya dicangking, griot, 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 nyabrang kok sia selamat, bro. Jadi jangan priwen bakal pengen, ya bakal pengen selamat titip-titip nabai ngendi monong basnasku. Nah, titip wakapya kita, ngok engkau tekalap tekang kana, tekang genabli, tekang genabli. Titip-titip nabai bari gelis mah tekang kanane ku. Endi kok mau pengen digawani dhewek grimbol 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 grimbol. Warang tekanane Siratal Mustaqim wong-wong pada nyebrang kemerinting mundur maning iya. Lah ya iya yang angel dengan gawan sepirang pirang. Lah maksudnya ringankan beban kehidupanmu dalam kehidupan. Lu kenapa aja Kang? Ya karena selama kian kula lan panjenengan sami hidup itu dibebani dengan beban yang nggak ada artinya sama sekali. Sehingga yang paling penting justru kita lupakan gara-gara beban kian. Ngarep sembayang beda dine beli sida nang panenane durung berangkat. Padahal sujud itu adalah hal yang terpenting dalam kehidupan manusia. Yung sejene sujud gulaka sing penting. Tidak ada hal yang penting lebih penting daripada sujud. Sujud itu adalah hal yang paling penting. Tapi sekarang manusia sudah melupakannya. Sujud dianggap empu nomor pira ini. Nggo luwian bae sujud. Ya baka sempat ya sembayang, baka beliau wis keliwat. Dina maning ya keliwat maning. Nah, mengkele Gusti Allah kan sira kan dicul ya wis los baka mong sujud mengapa mah aturan dewek karep pira dewek, begitu urip karepe dewek ya kengelan. Ngenak diatur ning Gusti Allah, wayah mbayang-mbayang, wayahe menggawe. Makane uripe aja karepe dewek, urip sing paling enak nalikane melu aturane Gusti Allah. Wayahe sujud, wayahe menggawe, wayahe dagang, wayahe midang. Nah, kula lan panjenengan sami di dalam kehidupan kula lan panjenengan sami justru melupakan perkara yang paling penting di dalam kehidupan. Apa? Sujude kula lan panjenengan sami maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Karena kapasitas secara keseluruhan pada akhirnya kembali kepada titik sujud. Wong gelem zakat, wong gelem sedekah, kapan? Kawak wis ngandel karo Gusti Allah. Angele ki lebakin. Bakal durung ngandel pratin. Lu kok bisa aja, Kang? Iya. Lah kenapa? Ya karena memang kehidupan manusia semuanya dilakukan atas dasar kepentingan. Wong gelem ngelakoni, wong gelem jalanaken baka lagi duwe kepentingan. Baka lagi duwe kepentingan aja maning zakat, sedekah ganggal dina. Wat dengan dulu serok titenana. Bakal lagi duwe kepentingan, busi arep nyalon kuwu, busi arep nyalon dewan, wis aja maning zakat, sedekah ganggal dina. Sapa bae gedi sedekahi. Karena lagi duwe kepentingan. Nah, makane kula lan panjenengan sami dilatih, kita harus punya kepentingan bersama Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Karena Isra itu sendiri dudu Nabi Muhammad dewekan, tapi bi'abdihi, kelawan kawulane. Siapa? Nabi Muhammad. Berarti diangkatakan siapa? Tetap diangkatakan Gusti Allah. Jadi Nabi Muhammad Isra kudu kloyongan karepe dewek. Karena atas dasar perintah Allah Subhanahu wa ta'ala dan bersama Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka karena bersama Allah akhirnya ngerti, paham. Oh, ternyata Gusti sampeyan gawe uripku mekonon, ceritane Adam mekonon, ceritane Idris mekonon. Kok kenapa aja belajar sejarah? Karena hidup itu tidak akan pernah lepas dari sejarah. Kelemahannya wong zaman kini jarang kanda sejarah. Qur'ane dewek hampir 80% kanda sejarah. Kenapa Gusti Allah sering kanda sejarah? Karena kehidupan itu tidak jauh ceritanya dengan kehidupan bengen. Karena kadang-kadang orang berbicara sejarah berpikiran mundur, bukan berpikiran mundur. Supaya apa? Antisipasi yang akan datangnya akan seperti apa. Dari mana kita tahu? Delengen ceritane. Karena cerita bengen karo cerita kin sama. Jare siapa? Allah begitu tegas menyatakan watilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Hari-hari itu kata Allah nanti akan saya putar ulang. Jadi cerita-cerita mah angger, kader pelakunya yang beda, waktunya beda, tempatnya beda. Ceritane angger mekonon-konon iku. Oh, dengan serok titenana, sing awit ceritane Nabi Adam. Ya kan? Nabi Adam sadurunge Adam ana makhluk arane jan. Sang Yang Jan nglawan karo Gusti Allah. Mulane ning wayang ana swarga bandang karo swarga Manikloka. Ya, nglawan karo Gusti Allah. Allah perintahkan siapa? Ketua tim pansus satu sing arane iblis. Jadi iblis ku bengene ketua tim pansus dalam rangka membantai makhluk kang arane jan. Kenapa? Karena jan wis nglawan Gusti Allah, wis pengen dadi Gusti Allah dewek. Maka mudun iblis bantai Banul Jan. Pragat Banul Jan ning kono info yang terupdate apa? Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Jare Gusti Allah pragate Banul Jan, isun arep gawe khalifah maning. Begitu ana berita arep gawe khalifah maning, iblis kan wis pede, berarti riang sing diangkat. Wong riang sing geradak gerutuk maune. Sing dadi tim sukses satu kan kita, sing nganu kiyen nganu kiyen nganu kiyen jare iblis. Tapi ternyata wayahe pengangkatan khalifah ning alam dunya sing diangkat siapa? Nabi Adam, makhluk anyar diangkat ning Gusti Allah. Ning kene iblis mulai ngamuk. Gusti Allah ku priwen-priwenan. Yung sing kangelan ki mau nereyang kin sing beres-beres kita, sing gawe dalan kita, sing munyingkiraken perkara kita. Iku wayahe pengangkatan sing diangkat Adam. Ngamuk beli iblis. Ngamuk. Kinki cerita bengen tak sekini ana cerita makononku. Bengen tak kien. Bengen ana kien ana. Punten-punten bokatan pada, punten kita mah lagi kanda iblis kinki. Tadi iblis ku ngamuk gara-gara beli didadekaken apa-apa. Wis lagi sengit-sengite Gusti Allah perintah, wa qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu. Isun dawuh ning malaikat kabeh, sujuda sura kabeh. Kabeh malaikat sujud illa iblis. Iblis malah-malang kerik, weru lagi nafsu-nafsune. Kongkon sujud pisan, belek mesti kita mah. Muni apa Adam kita kongkon sujud-sujud. Saya oposisi dengan Adam. Wes bakal ora didadekaken apa-apa ke oposisi. Iblis, kanda iblis kita. Lagi kanda iblis, iblis oposisi, belik. Saya nggak akan pernah sujud kepada Adam. Lah apa? Saya nyatakan hari ini saya oposisi. La ughwiyannahum ajmain. Bahkan tak gluntungaken anak putune Adam supaya jangan deling sampean. Ke makhluk biar sujud. Sampai sekian iblis sengit bae ning anak putune. Iya, iblis, cerita iblis gini. Terus berulang nggak cerita itu? Berulang. Aja maning tingkat presiden, bupati, RT gak dadi tekan kaya gini, serap. Begitu kuwu ngadeg gini beli diangkat dari RT serok bakal beli nyengiti kuwu seumur-umur ukurannya ka. Lagi lekas yang apa reyang sing berjibaku bengene ki. Kenang apa sing diangkat? Ya Adam beli yung cerita Adam kita mah gini, Mbak. Iya bokat pada ya punten semono nih. Supaya jelas bahwa cerita itu berulang-ulang. Berulang-ulang wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Wong saking beli titen bae kita mah ya istiwara kader cerita mah konon-konon iku. Iya kita mau wis nebak sing ngawit zamane bupati Yance ganti Yance gadange siapa ganti yakin gadang yang wis ana cerita bengene. Ke bupatine wadon ana ya ana. Lah kapan ya kan terjadinya setelah Indramayu kawotan. Ke bupatine wadon kenapa sing Losarang? Ya kan turunan Losarang. Lu siapa aja yang delengen sejarah Dermayung setelah perang karo Sumedang nanti ditekan oleh VOC. Ya kan ya pada bae tekanan masing VOC iku. Akhirnya dadi ku ora. Lah iya akhirnya meledak lagi. Iya kan dari cerita ku konon-konon iku. Makanya Sunan Kalijaga gawe wayang, cerita wayang angger bae makonon suruh. Sejen sote serie. Ning Kalen Sari sing ning Kalen Sari lagi ditangkap ta, sing sakti ku cungkring. Ngali meng temulawak ganti gareng sing sakti. Ceritane angger makonon-konon iku. Kader sing rancingane bae sejen ora, lagi cungkring mah dirancing ning Semar ora, waya bagal buntungan sing rancing kan ora. Sang Yang Wenang, kok ngali maning sing rancingi Sang Yang Tunggal. Ya kader makonon-konon iku ceritane. Dungi yang Indonesia dewek serok titinan sing ngawit Presiden Soekarno, Pragat Soekarno, Soeharto, Pragat Soeharto, Habibie, Gus Dur, terus Megawati. Yung ceritane kok ora kaca kapira karo sing bengene ga mekonon. Indonesia kerajaan besar. Majapahit. Oh, kari Majapahit yang paling lama itu adalah Singosari. Ya. Singosari ini dari mana? Singosari itu awalnya dari wilayah kecil yang bernama Tumapel. Tumapel pada waktu pun dipimpin oleh orang yang bernama Tunggul Ametung. Tunggul Ametung duwe orang kepercayaan sing arane Ken Arok. Sok dimulai cerita kuwen. Ken Arok lawas-lawas ngintilan, wis-wis kan pengen nyalon dhewe. Ya Ken Arok ya kan, akhirnya ya kan nyalon dhewe kan priwen carane mateni Tunggul Ametung dikit. Akhirnya pesan ning Empu Gandring, gal empu kan dipareki, ya bakal pengen dadi dipareki kabeh empu-empu. Ya kan, ya kira-kira nggo peki keris Empu Gandring, kok bakal gandring wis duwe wis tepar ukurane ga. Dap Tunggul Ametung di pateni ning Ken Arok. Akhirnya sing dadi raja Ken Arok. Tapi beli lawas. Kenapa? Anaknya Tunggul Ametung ki dendam. Kapan saya bisa mendapatkan kesempatan untuk membunuh Arok? Bapak, kerise beli dicolong. Ning anaknya Tunggul Ametung, Ken Arok dipateni, sing dodok anaknya Tunggul Ametung. Anaknya Tunggul Ametung dodok, anaknya Ken Arok beli terima maning. Pateni maning anaknya Tunggul Ametunge, sing dadi anaknya Ken Arok. Serok deleng Indonesia, Soekarno dadi presiden. Ya Soeharto kan wong kepercayaan bengene. Iya kan? Berkhianat kan? Nyolong. Nyolong apa? Surat perintah 11 Maret sing sampai sekin durung ketemu surat yang ngendiku. Potel beli Soekarno. Hotel. Siapa sing dodok? Soeharto. 32 tahun beli tanggung-tanggung. Ya kan? Siapa yang bisa menghancurkan Soeharto pada waktu itu? Gerakan rakyat besar yang dimotori oleh banteng dengan moncong putih. Siapa pimpinannya? Megawati. Anaknya siapa? Anaknya tewas beli Soeharto. Tewas. Gara-gara anaknya Soekarno. Ya siapa tahu sing dadi Habibie dikit terus Gus Dur. Mana kakaknya siapa? Angger Megawati. Megawati dodok. Ya kan? Setelah dodok pemilihan, siapa yang bisa mengalahkan Megawati? Susilo Bambang, anak buah siapa? Soeharto bengene. SBY dodok 2 periode. Siapa yang mengalahkan SBY? Siapa? Jokowi. Ditunjuk siapa Jokowi baju? Megawati. Berarti anak buah siapa? Megawati. Jokowi dodok. Ganti siapa sekine? Prabowo. Mantune siapa? Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Serok mekonon-konon iku ceritaku. Ya supaya jelas. Ya kan ya termasuk uripe manusa. Serok ceritane mangsa Adowa karo cerita Adam, cerita Idris, cerita Nuh, cerita Nabi Muhammad. Nabi Adam dimusuhi ning iblis waktu diangkat dadi khalifah. Nabi Muhammad sama. Nabi Muhammad dimusuhi ning wong Mekah ku sawise diangkat dadi nabi. Waktu durung dadi nabi, musuhan deui karo wong Mekah. Ora seneng kabeh wong Mekah. Ya supaya grayangan awake sampean. Kapan mulai ake musuhi? Begitu uripe sampean diangkat ake musuhe. Ya lagi melarat malah kasih ngelirik-ngelirik dika. Tempo tuku motor tanggal lor terus mincep bae. Delengen tuku motor aja sekin meblagai kadadi jora. Jadi mulai ake wong sengit iku kapan ketika hidupmu itu terangkat. Jadi cerita kehidupan itu seperti itu. Makane solusinya nggak ada solusi lain kejaba kula lan panjenengan sami belajar keparek karo Allah Subhanahu wa taala. Supaya apa? Supaya aja jebak-jebak baik ning uripku. Ndeleng wong sugih jebak, ndeleng wong sakti jebak. Ini kader gauli Gusti Allah kabeh. Laka wong hebatku. Mbene kang weruan ya kang. Ya weruan dadi pai weruh. Cih, dipai weruh. Serok dukun endi sing sakti terus weruan, terus weruh karepe dhewek tanah sing ngupai weruh. Ana sing ngupai weruh, ya mbusi sing ngupai weruh, mbusi wong, mbusi jin, mbusi setan gorong-gorong. Asline weruh beli. Asline ora weruh, bisane weruh karena dipai. Jadi sing hebat sing weruh ta sing ngupai weruh. Lah wis. Pada akhirnya langkah sing hebat Gusti Allah dewek emong bisane weruh karena dipai weruh, bisane ngerti karena dipai ngerti, bisane sugih karena dipai sugih. Carane priwen? Lah bakal sampeyane gelem sujud, akhirnya eling iya anu maka kabeh diatur Gusti Allah kabeh. Maksudnya sujud itu tanda kita nyerah, kita ki beli bisa apa-apa. Asline mah mung iloke sok bisa. Iya jadi ruwet kan karena kita ngerasane sok bisa, saya mampu begini begini begini. Ya serok gari bisa mah. Yang ternyata pada akhirnya yang tetep kersane Gusti Allah. Oh, menteri pertanian sekarang hebat. Oh wis rok sepira hebatnya menteri pertanian bakal wong tani ini beli gelem nandur arep ngomong apa. Jadi kenapa bisa jadi hebat? Ya karena Allah menggerakkan lu semua ini kehidupan ditopang dengan orang-orang yang jujur seperti menteri pertanian, menteri keuangan, sekian gubernur Dedi Mulyadi itu menopang. Loh, kenapa? Karena orang yang sudah kenal dengan Allah Subhanahu wa taala, maka hidupnya nggak punya kepentingan. Pentingnya apa? Siji, bagaimana mensejahterakan, bagaimana mencerdaskan makhluk Allah Subhanahu wa taala. Lemung yemung karena ake wong sing luru kepentingan, akhirnya sing ora duwe kepentingan dituduh punya kepentingan. Nah makanya seperti apa orang yang kita ikuti? Yang bahkan ning Quran ku jelas orang yang patut kita ikuti, wong sing pantes dadi guru. Kayak ngapa? Quran jelas standare ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Baka arepan melu-meluan ning wong sing ora ilo kanda bayaran, ora ilo kanda gajiye pira. Dadi baka anak kiai ustad wis ngomong tarif wis aja dinggo. Loh kenapa? Ya karena itu sudah jauh dari standar dasar. Standar dasarnya la yas'alukum ajro. Nggak pernah tanya bayaran, sing penting kosong tak beli, ayo siap. Ya, lah kenapa? Karena ketika orang masing-masing manusia kandane bayaran kabeh remek jagat. Bisa nih hebat karena masih ada orang-orang yang tidak pernah mempertanyakan bayaran di dalam kehidupan. Gradak geruduk ngumpulaken zakat. Bagiane yang buwiloke mah sing ngumpulaken kadang-kadang nombok baru dewek. Lah ya iya tapi sampean sing bayar kan curiga ngulu. Wis kepaling bayar-bayar paling dilegi ning dhuwur. Ya sing ngeleg ya ngeleg, sing beli ya beli. Ya menusa mah apa dasare, Pak? Baka dasare bener menenganing ndi bega bener mangsa wurunga. Tapi baka dasar menusa ora bener menengangan ndi bega wis mangsa petaha. Dasare menusa bener menjengukan ning perapatan ya nulungi wong. Ana wong kesasar dialokaken. Ya memang dasare wong bener. Baka dasare ora bener wis taron ning ngendi? Ning masjid ngentokna kotak, ning dalan yang ngentokna aspal. Ya karena memang dasar menusane. Nah, untuk mengarahkan kula lan panjenengan sami menuju kebenaran, syarat dasare kudu sujud. Aja ngaku bener, aja ngaku dadi hambane Gusti Allah, baka kita durung sujud. Ya bokat ja karo Gusti Allah, kita wis ngandel ja kang karo Gusti Allah. Kita ki wis percaya karo Gusti Allah, kita ki wis yakin, ngandel, yakin, percaya, durung ana kanggone bakat durung sujud. Buktine iblis ku ngandel karo Gusti Allah. Dong buktine maune dikongkon-kongkon Gusti Allah, berarti iblis ngandel beli? Ngandel. Percaya beli karo Gusti Allah? Percaya. Yakin beli iblis karo Gusti Allah? Yakin. Iblis ngandel, iblis yakin, iblis percaya, tapi beli gelem sujud, diusir bocah pun. Iya, simple. Apa? Beli nurut, beli gelem sujud. Jadi iblis ngandel, iblis yakin, iblis percaya, nurut beli iblis Gusti Allah. Nurut beli, dikongkon sujud, beli gelem sujud. Sekian kita pengen takon ning wong Kalensari. Sampeyan ngandel karo Gusti Allah? Oi. Sampeyan ngandel karo Gusti Allah? Yakin? Percaya? Nurut beli? Oke. Wis aja pendelak-pendelik wong dikane kamane. Kita tambah lagi takon. Berarti riang je iblis ya ora lagi ngarani, kita ki lagi takon. Sampeyan ngandel karo Gusti Allah ngandel, percaya karo Gusti Allah percaya, yakin karo Gusti Allah yakin, nurut karo Gusti Allah nurut. Ya cangkeme ora, hati mau beli bisa dibodoh, Pak. Riang berarti kin. Iya, kongkon sembayang ora sembayang riang kin. Kongkon puasa ya ora puasa. Puasa. Boleh Kalensari, Wak. Wis percaya kita membakar Kalensari percaya. Apa maning blok jarong. Weh, ibarat wijil-wijil hebat dikak. Lamun ibarat wijil ketika ki asline mah bibit unggul, Wak. Bibit unggul kabeh jarong Kalensari bibit unggul. Islam kabeh mungkin. Bener, Tat. Anak Kristen Hindu berarti hebat beli. Sok. Terus bisa aja dibedin-bedini Islamnya wong kene sesat wis bangsa ngara. Dibakal wong kene bedal sing Islam. Pokoknya angger serok takonana. Sekalensari serok takonana siji-siji. Ana beli wong Kalensari sing duwe cita-cita tahun ngarep Islame Marian. Ayo ngacung serok. Ana beli. Laka. Ya memang wijil bagus asline dikaku. Kiai gedean ning kene. Wah, ya mako kudu cerita wong ceritane adoh kin. Kongkon cerita beli engko kin malah lagi rajaban, maka cerita kok ngundang maning. Ya karena memang susah, wah, loh, susah aja Kang. Kalensari itu desa baru. Induke bengene kameng bunder kan? Jimprat ngono-ngonane mana bedaya sejarah kan dikasih ngundang kan sing oli konene ku. Lah ya iya ya kadang-kadang kene pecahan nanti ning kene kan tahun 1800 sekian wis abad 19 mene ki. Iya, walaupun mau ya maunya kan ke gawa mana, tapi abad 1800 sekian sudah ada penduduk. Itu kiai gede. Makanya anak putune wijil bagus iku. Beli bedal Islam iku. Islam kabeh. Sro, iya siapa tahu embu petam embu belilah bocah kun ora. Ya anune mah sembayang dah beli anune mah. Dana ning kene. Ya, sembayang beli puasa beli nggal dina maksiat, tapi beli metu-metu Islam aku. Serok-serok bokat beli ngandel tekanana bocah kun. Ku sing karepe dhewek ku sing sembayang beli puasa, beli nggal dina maksiat bae terus waran. Sira ku konon kader Islam ku ora petha ora apa. Kader kesembayang beli, puasa beli wis aja mengjakat-jakat wa bakal kune beli ke jakate bating lho ki. Ya, zakat beli, sedekah beli. Jadi wis sira ku Maria bae Islam esok. Serok bakal beli ngajak gulet ukurane. Ngalang kerik kulo aja sembarangan ngomongku. Ngobakin kayak kene-kene. Islam riang Islam ngancil wajahkunku. Kenapa? Dasar wijil bagus ku ya mekonon. Ya wong ora sembayang ora ya pada bae wijil gawa sepira baguse wijil, sepira wijil unggulane bakal durung cukul arep ngomong apa. Ya beli. Wijil bagus ya wijil bagus durung cukul yang gelundung surok. Ya termasuk jarong, termasuk kalen sari bakal urusan wijil terbaik kang anak ning kalen Cari makane titip kita mah. Apa aja Kang aja ilok ngelelece wijil unggul. Ngapa? Bokat cukul kesalip di kanek. Oh, karena bisa jadi waya kenen durung cukul. Lu kok bisa beli cukul? Iya kan sing cukul meninggang nasibe bagus. Wis bibit unggul dipai kemaliran, dideder, diopeni, disirami, ya gelis cukul. Ya rikin kan golongan wijil sing kenyet nang udan wingi. Kenyet kegawa banyu udan, wayahe asak beli ning lemah, njelegeneke ning dhuwur watu, cukul beli. Lah wis wijil kun ku ngececer bae. Wis ya Kang, beli mungkin cukul. Aja ngomong beli mungkin cukul, bisa jadi bisa ana angin santer ngetepluk sing watu niban ning lemah keurugan godong cukul beli. Tenang wa, durung cukul kader dikaki wa. Durung cukul, dadi siapaken bokat sampean cukul. Carane aja Kang, yang wijilku bakat digletak nabe mangsa cukul lah. Tapi priben jakang baka pengen cukul, dilebes na blebes, terus dikore kore kore baka bengiku. Tasbene wat di kamadu yung nggak pikiran ki. Sing dikore ku tasbene. Kore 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 baka bengi. Ya tapi je menjadi orang baik tuh jakang nggak enak jakang. Orang baik tuh banyak tantangan. Jujur itu menyakitkan, ikhlas itu berat. Ya tak geguyu karo kita. Lah kenapa jakang? Anda menjadi orang baik itu susah. Iya. Menjadi wong ikhlas ku berat. Iya. Terus apa prangsane bakal sampean gawe maksiat beli pegel pada baik. Sama. Kamu berbuat baik berat. Apa prangsane bakal berbuat jahat tidak berat? Sama juga. Malah berat kau wong gawe jahat. Ya tapi semangat baik golongan kan. Beli gaya dika ngeper iloke aku. Nah maksudnya Kang, ya sampean ngopi di masjid apa beli kengelan? Mangelan pegel apa maning jamaah karepe dewek, santri ngaji karepe dewek, bocah pada dulanan kudu sesapu maning, bebersih maning. Kan betapa beratnya jekang saya memegang masjid. Terus baka prangsane baka megang bandar narkoba beli berat kono. Pada bae berat. Anak buah ngemeti bae satore beli, ana sing ditangkep polisi, butek beli dadi bandar narkoba. Butek lo kenapa? Semangat bae, ari dika malah pengen marian. Ya kadang-kadang wong gawe bebas. Yung rumusnya jelas, intakono ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Ya Allah lempeng bae wah. Kita ning kene tuwas jerit-jerit tek pailak. Ya kan jawab Allah. Bahkan ning kene ne geul, ku geul maning jawab aku. Ulangi. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Oh, sedep ora ki mah. In takunu ta'lamun, kalau kamu merasakan sakit, ngerasakaken berat, ngerasakaken blenak nalikane jalanaken perintah Allah Subhanahu wa taala, fa innahum, mereka yang melakukan kejahatan pun sama, pegel juga. Hampian sholat berjamaah jam iyaan, mangkat jam iya mene, sedok apa jumaan, mangkat paning jamaah subuh, mangkat paning jamaah asar, pegel. Terus apa prangsane sing mabok bae beli pegel? Pada bae pegel, buktine sing dikit orang ngarak dak kepegelen. Lah ya iya, orang melakukan kebaikan capek, yang melakukan kejahatan juga sama capek. Ngembian tengahing wengi pengen parak karo Gusti Allah tahajud. Enak beli tahajud. Enak ta blenak? Blenak ngantuk atis pegel. Ya. Bapak ning jagate grigis. Ya. Ledenge mati, bake kosong, cibuke pecah pisan. Wis lengkap banget alasan gua ora. Iya kan? Tapi karena pengen keparak karo Gusti Allah, wis tak belani, tangi. Ah, pengantuk-ngantuk gua tangi, kagak tangi ngangsu, endah, aduh. Wis ngangsu beli wudu tak adusi sekalian. Bagian atis-atis diadusi barber ragat adus banyu wudu dangdan gelar sajadah ngadep karo Gusti Allah. Allahu Akbar. Hebat nggak perjuangannya? Hebat li, hebat ku kang bakal wong gawe bener mah jagat udan kudu nglakoni, semene ngantuke kudu dipaksa. Terus apa prangsane baka maling ayam beli kudu tangi bengi konon? Hari maling ayam tangi bengi beli. Tangi bengi, semono udane ku. Tangi. Ya kan jagat antis. Sawise maling ayam tangi, manjing jero omah ta metu sing omah. Metu sing omah keliling jarong, gateni kandang sing bagus endi. Begitu anak kandang ayam bagus kebuka, karin jokote baik, majikane masih melek, langsung nyolong tang ngenteni dikit. Ngenteni majikan turu kiwa dodok ning sor gedang, jagate grigis, dirubung lamuk, semangat bae bocah kun. Malah kalah sing tahajud nembe seminggu marian pisan. Halo? Nglakoni tahajud nembe seminggu terus glendeng bae tahajud-tahajud apa ngger bae kaya kene dagangan ora payu kok sing bangal bae angel tahajud gal dina lah artine apa mari ketemu wis tahajud kan. Wis meneng aja pendelak-pendelik wong ana ning kene wonge kader ka. Melu gemuyu bocah kun. Malah melu gemuyu. Wis marian kita mbak tahajud ka. Lah lah mungkes karo Gusti Allah. Lho delengen nih kemaling ayam sampai dinakin keliling bae bocah kan. Maksudnya kan mereka yang melakukan kejahatan begitu semangat. Kenapa engkau yang melakukan kebaikan ternyata tambah dina tambah kendo. Termasuk pasukan zakat aja ngeper golongan bang dina neng keliling gal dina. Bahasnya harus lebih semangat. Loh, kenapa? Syariat agama Allah Subhanahu wa taala sedang kalian tegakkan di dalam kehidupan. Aja melang, aja wedi. Bang dinan sing diancam-ancam anggar teka. Iya beli. Padahal mah subhanallah. Bang dinan beli sakti-sakti temen wong jarong sakti mandraguna. Kaki buyute wong sakti mandraguna totosaning bujananing kulit ora mempan pabak palueng panggih. Kaki buyute wong jarong bisa mabur tanpa belar, bisa meletik tanpa selentik, bisa hilang sepenjagongan. Di kaki buyute di kaki dodok set sedak ceplas. Sakti ya tekan anak putune. Pinter ngilang anak putu jarong ki. Ya ku sing duwe utang bank ku ceplas. Ya yang durung suwe kandha iring-iringan ana motor liwat dilirik wis lakat. Delengen wa mantri bank ngadepi wong sakti-saktine jarong. Beli bosen teka maning siapa tahu maune anak ketemu langkah apa ya ora. Ayo digedhog lawange assalamualaikum sing didorong ku anake temonana waran semane langka. Waran semane langka. Ana jenok mane embu jejare semane kokongkon wara langka aja bagian anak aja. Mantri bang semangat wah gaji ora sepi. Ya kadang-kadang kita iri begitu. Kenapa mereka yang melakukan kejahatan sudah mulai berani menampakkan dirinya? Mereka yang membawa nilai-nilai yang tidak baik, mereka berani pasang iklan, mereka berani pasang plan. Kenapa kita sing benere malah mundur? Beli gelem ngaku dadi kiai, emong. Handa pastor ya akhirnya sing goblok-goblok beli sing metu. Nah, makanya ya kita juga tidak begitu menyalahkan yang sing goblok-goblok metung dua. Nah apa? Sing pinter-pinter nusup. Ya akhirnya sing goblok sing metung ngarepku. Mereka baca bakal bocah goblok metung ngarepku pede banget. Nang apa? Ya perangsane pinter sih. Lah iya pidato malang kadak ya perangsane bener bae. Ya tapi Gusti Allah mangsa ngarak Allah dibuka ning Gusti Allah. Ya ketangguhan. So Indonesia terkenal kiai hebat. Tempo waya nasri kaparo yukapiru kubrun ya kegugu beli kita nih. Kin mondok ngendi tasrifan kaparo yukapiru kubrun wajan fa'ala yufailu kan taf'ilan wa taf'ilatan. Un kafaro yukafiru kubrun. Berarti kan sorope tabaya tubuh youtuban mojakin. Lah ya iya, dadi ya wis wayahe kita sing pinter ki aja ngalahi, ayo metu ngarep. Ya kan, ya memang ada. Kiai nggak boleh ngomong politik, kiai nggak. Ya terus kiai ini sing ngomong kanda politik golongannya kadal bae kono. Gak bisa juga, kiai juga harus tampil. Karena bersyukur kiai-kiai wis mulai pada muncul, MUI, Kiai Seroji Bilal. Oh, wis wong tua-tua mulai nanjakin ki sunah yo. Lu supaya be, supaya katon ngomong aslinya kita ki akeh gudang keilmuan. Kenapa jadinya kalah rame? Ya karena kita ngalahi loh kayak mangga mawon lah ulama. Jadi kan saja mau kan, iya ya mau kan ya sebagai anda pasor aja ngomek amplope wong ngulungaken ngono ora terus kaya nendek dhewe iki lho kowe zaman sekin kan mekonon. Ya mau ka, ngomong Ustaz jemangka jadi ki amplope sapa dingekaken ning sapa terus oliye nggo sapa. Tapi wong sekayan sekin kan bangga banget. Endeke sapa dulungaken ning sapa. Tapi begitu memberikan bantuan, lihat tuh, saya berikan bantuan kepada masjid. Iya sungguh ku Pemda dudu bupati dudu apa. Kecuali duit dewek kusrok bangga kader duit-duit reyang dingak namaning ning reyang kader gesur. Ya zaman sekin kan akeh wong makonon ora. Lah iya tadi ketua DKM membagikan, sing dibagi duitnya siapa? Duitnya DKM. Dudu. Ya supaya sing paling sing zakat iku ya. Ya tapi alhamdulillah. Wong sekin kan akeh sing bangga-banggaan. Oh, setelah saya jadi maku kuntek pai bantuan, bantuane siapa? Duitnya siapa? Nah, sakane nawani kita Kang J bikin proposal, enggak lah kalau proposal, kalau Anda mau bantu silakan. Jadi ya kita makan wis WA, kita lagi gawe tajuk, bokat harapan nyumbang mangga. Kongkon gawe proposal, yarane beli nyumbang suning kono. Ya kan bakal kita gawe proposal pastinya kan dudu sing kantong dhewe. Kun ora bae sing kita mah jalak-jaluk kaya konon ku. Ya kenapa? Ya karena alhamdulillah kula mah uripku ora kenal karo proposal. Ya kan ya enak proposal karo Gusti Allah yang enak iki. Nah Gusti kula gawe tajuk masa beli dadi. Ya alhamdulillah dadi. Ya sing endi jak kamu sing endi urusannya kita. Ana begitu tajuk oleh gawene dewek terus ana wong macam-macam. Mau santri lagi pada pujian pun teka jangan pujian ini haram bid'ah. Anaknya kita nelepon, Pak, jaman konon-konon urusannya ila. Begitu teka anaknya kita mengtajuk pripun sih Pak? Ya pujian itu bid'ah, ana bakat dika beli yang pujiannya bisa aja sembayang tajuk kene kader tajuk-tajuk reyang sukun. Arep pujian arepan guling jarang mending kene. Oli gawene bapak kader ketika beli cocok ngali los. Ya enak tetep gua ngomong. Ya kan yang enaknya kita dewek. Lah ya itu hak saya, itu cara saya mendidik masyarakat dengan apa? Dengan pujian. Orang kadang-kadang ngaco ning kono mah. Entah sembayang salam-salaman itu enggak boleh. Enggak ada dalam hadisnya. Ya terus tak takoni, lamun teh sembayang terus membuka HP, oli beli, boleh. Entah sembayang kita meng WC, boleh enggak? Boleh. Entah sembayang kita mangan, boleh enggak? Boleh. Karena ngapa? Ari mangan, ari meng WC, ari buka HP, ora kudu takon hadis, ari salaman kudu takon hadis ya ki priwen pengene. Entah sembayang wiridan bareng, kena ngapa dia di masalah? Ari sing sembayang kloyong bae langka masalah. Justru Anda terjebak. Lah apa aja Kang, masa iya mlolihi eling karo Gusti Allah, masa meng WC oli, buka HP oli, mangan oli, ari eling karo Gusti Allah teh sembayang barengan bloli konon. Aneh pikiran. Dan ya itulah zaman akhir. Orang dipisahkan dengan nabinya berdasarkan atas omongan nabinya sendiri. Wong Islam dipisah sing Nabi Muhammad karena omongannya Nabi Muhammad. Loh kok bisa ya sok bae titenana. Enggak hadisnya Nabi gara-gara tahlilan sira beli dianggap dadi umat aku. Bid'ah sira. Nabi sudah menyatakan kullu, kullu itu semuanya, apa saja. Berarti kamu bukan umat Muhammad. Apa Anda kebayang, Pak? Lamun iya Nabi Muhammad mekonon, ya lamun masih ana Nabi Muhammad terus dikatahlilan karena beli kongkon terus dipecat dari umat. Yang Nabi ku wong sing paling eman, sing paling sayang karo umate, beli mungkin kiyen omongane Nabi kanggo ngusir umate. Hati-hati, ya kan? Ya ku dalil kullu bid'atin ku hadisnya siapa? Nabi. Kanggo ngantem siapa? Umate Nabi. Bayangin lah, Anda kebayang nggak Nabi Muhammad mengusir umatnya dengan omongannya sendiri? Makanya belajar sing bener. Dari mana itu semuanya dimulai? Mulai dari sujud. Karena dari sujud itu engkau akan mendapatkan pelajaran-pelajaran besar. Dari sisi mana? Setelah at-tahiyatul mubarakatuh sholawatut thayyibatu lillah, Allah jawab, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wabarakatuh. Tahiyat Nabi dijawab ning Gusti Allah dengan tiga jaminan keselamatan. Siji, assalamu alaika, assalamu utawi keselamatan, alaika ingatasi sira Muhammad, ayyuhan nabi, wahai nabi ini Gusti Allah, wa rahmatullah, loro rahmat, selamat, rahmat lan barokah. Makanya wong Jawa bakat donga selamat telung balen, salamun sulumun salamatun. Ngomong ning jarong sing buruke bapak tuane beli ditulis, akhirnya bakal mangkat bismillahirrahmanirrahim, selaman selumun selamat. Munine selaman selumun selamat, padahal salamun sulumun salamatun, ya kan? Salamun itu apa? Sok dideleng ning sorope. Sulumun wazannya apa? Salamatun wazannya apa? Loh, salamatun kan wazan mubalaghah jadinya. Jadi salamun kita mangkat selamat, sulumun ning perjalanan juga selamat, salamatun sampai tekang balik maning selamat. Jadi sing arane selamat ku beli siji. Selamat sepisan durung tentu ning dalane. Selamat ning dalane durung tentu balik maninge. Gusti Allah ngupai keselamatan tiga tingkat. Salamun, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatun wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nabi diberikan tiga tingkat keselamatan. Terus begitu Nabi diberikan tiga tingkat keselamatan, Nabi beli serakah. Kenapa? Dia tidak mau selamat sendirian. Begitu Gusti Allah dawuh assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, Nabi Muhammad jawab assalamu alaina wa ala ibadillahis. Gusti sing selamat aja kulane bae, ummate isun, kawulane isun, as-solihina kang bener-bener soleh, kang bener-bener murni ngawula dateng panjenengan. Jadi Kanjeng Nabi selamat kumong dewekan. Dika mah pengen aku selamat dewekan bae, nggak wong di neraka kakan kabeh. Ki neraka, ki neraka, ki neraka. Ya kita kadang-kadang deleng bocakin ki salah Muhammad gayane menirune. Muhammad Rasulullah ingin mensurgakan semua umatnya sampai beliau diberikan tiga keselamatan, tidak mau untuk dirinya saja, tapi dibagikan wa alaina, dan untuk kita semua, wa ala ibadillahis salihin, termasuk juga hamba-hamba Allah yang soleh. Begitu ngrungu Nabi Muhammad mong selamat dewekan tapi pengen bareng-bareng seumatnya, kedik malaikat takjub kaget, asli Nabi ki mekenen. Bakal asli pemimpin, asli Nabi beli mikiraken awake dewek, mikiraken umat. Nabi Muhammad jadi terkenal sampai hari ini karena dipikiraken umat. Pemimpin sekian boro-boro mikirakan umat, boro-boro mikirakan rakyat, mikirakan awake dewek mari di penjara tak beli pemimpin sekian. Baginda Nabi, wah, beliau pikirkan umatnya, keselamatan umatnya. Makanya begitu malaikat ngerungu ucapannya Nabi Muhammad, ini hebat manusia. Dikasih selamat bukan untuk dirinya sendiri, tapi dibagikan untuk seluruh umat manusia di dalam kehidupan. Akhirnya malaikat menegaskan asyhadu an la ilaha ill wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu diwacaan tahiyat ka, wacaan waktu ningkana. At-tahiyatul mubarakatuh salawatu thayyibatu lillah, dawuhe Kanjeng Nabi dijawab Gusti Allah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya, terus dijawab ning Kanjeng Nabi, assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Malaikat menyaksikan kerasulan Muhammad yang luar biasa. Akhirnya asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Makanya supaya aja kelalen peristiwa tahiyat itu, maka diabadikanlah oleh baginda Nabi dalam bacaan sholat. Supaya apa? Supaya sadar kader kabeh oliye Gusti Allah. Celingak-celinguk mendiaga tetep kersane Gusti Allah. Makane wis aja melang aja wedi. Hampean wong Jarong, wong Kalen Sari, ayo tetep ana sujud. Loh, kenapa? Karena satu-satunya warisan kang masih utuh inggih punika warisan ajaran agama Islam. Warisan sawah wis embuh, prakat embuh paha. Warisan karang ya kamu kari setemplok sing ditonggoni bae aku. Iya. Iya. Tinggal kari siji maning warisan agama. Nah, masjid wis duwe, tajuke wis ana. Mau ka baka pengen sawah beli di sedang tikus. Jakate bener ya Kang? Ya ana bener juga. Loh, kenapa? Karena kita ku rahmatan lil alamin, dadi rahmat kanggo alam kabeh. Berarti baka alam kabeh menusane bae ta satuane kedik. Menusane bae ta wiwitane kedik. Apa banyune kedik, lemahnya kedik. Kita harus menjadi rahmat bagi mereka. Ya, makanya budaya setrum-setruman kok ora bagus. Makanya Bupati Indramayu kan menghimbau udah jangan gunakan setrum karena itu nggak efektif. Baka pengen efektif, openana tikuse. Maksudnya diopeni makhluke Gusti Allah pada bae pengen urip payen pangan. Mangsa ngara mangan yen ketika. Tika mah dipangan bloli ya dicolong wak suwe-suwene mah. Ndugalaken si wong ki. Lho kenapa ya? Karena baka lah kalau bak mengacu sejarah sing arane pari tekang kene oli gawane sapa? Tikus. Cek kanggo anak putu, kita beli jaluk kabeh. Napa? Padu encakane bae. Los berase mah mung kita menjaluk gawe kaken pepesan bekatul terus empanana kitane. Srok, Pak. Tebar digawe pepesan bekatul gletak pojok cegnang bocah bagus arep mangan maja mangan kien bae. Dikandani. Duh, makhluk urip kuning ka. Makanya kalau wong bengen memang sangara beluke tikus ku sapa bocah bagus. Ya. Iya beli makonon ku. Anu aja omong ana bocah bagus. Semono monyonge ku bocah bagus dibeluke ku. Loh kenapa? Ya kita menghargai, kita menghormati. Loh kok bisa? Iya Nabi Muhammad bisa kanda karo satuan. Loh, kaya Nabi Sulaiman, ya prangsane Nabi Sulaiman bae sing sakti. Nabi Muhammad ge sakti yung nabi wa. Masa nabi beli sakti sing setengah dukun berada sakti je. Nah, Nabi Muhammad kanda-kanda karo siapa? Serok pengennya karo siapa? Karo onta. Kan jelas riwayat. Mara'aina al-Isa hannat Isa hannat. Bisra ila ilaika ilaika. Apa maknanya? Maro'aina, saya tidak pernah melihat. Al-ais, ais itu apa? Onta warnane putih. Ning Arab mah onta kuana 36. Aisun, ibilun, naqotun. Ya kan? Ummus safar. Wake. Beli ya kene kepada baengan anake sing akeh mah ya. Kayak kocolan ka bakal cilik karane anu bayong, rada gede lontrong, gede maning kinciling, gede maning nembe kocolan. Ya, kocolan sewentis ya Kang, duduk kocolan arane boncel. Yo, gede maning sepupu dudu boncel arane deleg. Pada nih kene sing akeh mah ya. Nah, ini ngarep al-ais, mara'ain al-aisa annat. Saya nggak pernah melihat ada onta yang curhat kepada Nabi. Tentang apa? Onta itu dipekerjakan habis-habisan oleh majikan, diopenane beli. Akhirnya ngadu karo Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi wara majikan. Terus apa maning ya Kang? Ad-dabyu indaka dabyon nufuru. Indaka marang panjenengan dabyun dabyunku ulama nanane menyawak, wis pokoke satuan gurun lah. Nufur melayu, ngapa? Ngudag Kanjeng Nabi. Napa? Dicandak ning wong Badui arepan disembelih. Jejerit njaluk tulung. Anapa? Gusti ya bokat nasibe kita kudune mati. Terus mung kita keduwe anak jurung nyosoni. Tulung kongkon nguculaken dikit kita nyosoni anak terus nyosoni mene maning. Akhirnya diwara Kanjeng Nabi culaken arep nyosoni anake. Ini hak saya. Iya weruh hak sirang kok gamene maning. Begitu cul angkat nyosoni balik maning. Lu sakti. Ya tikus kencang ngomongan dik aku aja kabeh konon. Riange payen. Ya ya none mah bakal satuan beli kaya dika, bakal dika menyolong ujare prakat-prakat. Ya beli. Ya satuan mana kelinge karo majikan ku bajing nyolong kelapa kabeh ta separo. Separo tepluk nang go majikan, tapi bakal bajingan, Pak. Mangsa separo tekang wiwitane kedik dibabal ki ukurane. Jadi tikus satuane mangan separo, tapi ya makanya diomongi, dikandani kula lan panjenengan sama makanya kaji sejarah tikus ku sapa, awite priwen. Makhluke Gusti Allah. Iya makhluke Gusti Allah kabeh. Masing-masing makhluk kan ana bibite, ana ketuane. Endi ketuane? Duntang ora. Wong pengen mah jelas, ketuane duntang ya maroja jaromaya ya dayuda ya dayuda dayuda ya dayuni ya dayuni nilodaya ya mitusa satu. Wah, golongan anu kunku. Lah iya iya, wong zaman sekian kok jarang belajar-belajar model kayang ngono, bongen mau jampit jin oh, disimpen dirawati. Ana jin ya laka sing wani karo manusa. Sekian ya jine gak ngeper karo manusa. Bokat keranjingan manusa aja kita. Bengen mau wong keranjingan setan, sekian mah setane keranjingan wong. Ana setane kebedi ning wong suwe-suwe ini. Mulane dadi setane jenguk bae ora digoda maning pada miyang dewek juga terus. Makane kula lan panjenengan sami. Dadi Kang, tetep setan itu adalah musuh manusia. Bagaimana cara melawannya? Ya kalau sujud, kumpul ning tajug, ning masjid. Wis Pak, dika begitu jenguk ning masjid sewengi-wengi, ngopi, adu bako, setan wis kelepekan. Suara kudu tahajud Pak, potongan-potongan dika mah. Sekader potongan gin kan tahajud masa campleng iku lah. Jadi kan wis padung ngilangaken aja maksiat sewengi. Maka ning masjid arep maksiat apa? Paling kandang nyolong boleh pengen di kamu, bahkan yang masjid gua ora. Ujuk kaji nih, aku sing ubak-ubak reang pengen masjid. Kader boleh anu, iya kan? Setan cukup limpungan sampean gelem dodok ning masjid, gemuyu ning masjid, midang ning masjid. Wis ora kudu hebat-hebat banget lah di kamu. Kadang-kadang kita mau jaya urip ujuk kang pengen bener, wisirane siapa bener ben nabi dudu wali dudu. Wajar be manusa mana salah ya. Salah kan njaluk pangapura. Wong sampean bener kabeh terus pangapurane Gusti Allah ya arep diangguraken. Aja diangguraken Pak, ana kesempatan njaluk tobat karo Gusti Allah. Jadi ayo sujud dilakoni. Wis aja kanda bengen-bengen, wis weruh dewek kader bengen kian serok sukiki ya. Wis bengen-bengen maka kader wis kliwat iki dela maning wa bokat dika masih isin ko Februari tanggal 20. Loh, ya kan puasa wa beli isin ngembul wong anyar kabeh kader ora. Aja mendelak-mendelak wong dikane kemaning. Kita semono wis baik ke, bokat masih durung tempat sempat koko, delengan ko Februari serok mulai. Sawise Februari terus berlanjut. Ndika bakal wis biasa ning masjid mau wis wa ukurane gadem uripku. Terus nang sangara disewoti rabine dika. Wa bilang terus rok takoni. Bu. Bu. Lamun lakine dika mangkat sore balik esuk. Mangkat sore balik esuk orang ngasilaken apa-apa, dugal beli. Balik dumbangi beli. Begitu teka ngumah entah sing ngendi ya kari menengah bae kita mah. Sengit beli, Bu. Ngumbangi beli krungu. Tapi nalikane lakine sampean mangkat sore balik esuk, mangkat sore balik esuk, nggal bengi laka bengi cowong. Begitu ditakoni kang tas sing ngendi sih sore mangkat balik esuk, kita ku wong wadon anak wis gede-gede, dadi kita ku iktikaf ning masjid dedonga tahajud sewot beli, Bu. Sewot beli krungu beli. Serok mangsa sewota. Terus iya terus gak pantes sewa. Umur-umur sedikit jenguk ning masjid. Masa tua-tua masih kok kaca bae aku. Aja kayang kono wis wayahe tobat, wis wayahe eling kula lan panjenengan sami nalikane kula lan panjenengan sami tobat eling yakin pangapurane Gusti Allah luwih gede ketimbang dosane kula lan panjenengan sami. Aja melang aja wedi gagen jaluk pangapura maring Allah Subhanahu. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi syai'un lillahi lahumul Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal 'afafa wal ghina. Allahumma nawwir qulubana bi nuril Qur'an kama nawwartal arda bi nuri syamsika wa qamarika abadan abada. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadhan bi jahi sayyidil burhan innaka ala kulli syai'in qadir wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya Rahman ya Rahim ya Fattah ya Alim ya Razzaq ya Karim iftah alaina bil Qur'anil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bisirri wa bi barakatil Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kurang langkung saking kula nyuwun agunginipun pangapunten. Billahil hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami ucapkan terima kasih matur suwun sangat dumateng Yang Mulia Al Mukarram Bapak Kiai Hasan Wahyudin.